Ingkang nomor sepindah, alamatipun Allah nak dipun tingali saking ngandhap. Pokoke intine mbah dhuwur mbah ngisor, sing penting yang pertama Allah berada atau Allah bersemayam di Sidratul Muntaha. Nah, kenapa kok sampai ten Quran? Kenapa beliau Kanjeng Nabi kok sampai mengatakan lewat bahasa Al-Quran niki kok ono istilah Sidratul Muntaha? Sidroh itu adalah sebuah tempat. Bahasane alam sing mentok sing wis ora ono apa-apa nih. Sidroh niku padha karo al-doful latifin, lembut-lembuting lembut. Sidratul Muntaha niki padha karo alus-aluse alus. Sidroh niki padha karo kosong, padha karo hampa, padha karo ora ono, padha karo Ahmad. Jadi banyak nama lainnya. Nah, peristiwa ini dijelasaken tenggene Al-Quran surat An-Najm. Pertama, maka apakah kaum musyrik Mekah hendak membantah Muhammad tentang apa yang telah dilihatnya? Nah, niki dijelasaken tenggene bahasa syariat, berarti Kanjeng Nabi Muhammad dadi niki cuman bahasa Kanjeng Nabi Muhammad niku berarti bin Abdullah. Nak Nabi Muhammad berarti seluruh umat manusia sing duwe raga. Nak Muhammad berarti Muhammad. Jadi orang nyebut raga, ya orang nyebut Kanjeng Nabi bin Abdullah. Kanjeng Nabi Muhammad nalika beliau ingin ketemu dengan Allah, Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih ketemu kepanggih kalian alamat terakhir. Bahasa contoh wau disebut Indonesia. Ibaratnya perjalanan suluk niku umpama Indonesia dari luar negeri, umpama kula jenenganku merantau ning Malaysia, berarti Malaysia niku minangka donyane. Indonesia minangka alamate kula lan panjenengan. Mula ketika manusia ingin pulang, dia harus meninggalkan alam bumi, alam raga. Mboten ragane, tapi jiwa ruhe niki. Pertama kali sing dituju ketika seorang perantauan pulang dari Malaysia, tenggene alamat asline sing disebut adalah Indonesia, alam sing paling luas. Sami Sidroh As-Sidratul Muntaha ini adalah alam yang paling luas, paling ombo, paling jeru, paling dhuwur, paling lembut, paling segala-galane. Niki adalah sidroh. Ten mriki dijelasake apakah orang musyrik Mekah hendak membantahnya, hendak membantah Muhammad tentang apa yang telah dilihatnya. Jadi ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku melakukan suluk, niki nyuwun sewu bahasa suluk, aja dipadakke ning awake dhewe. Ketika beliau mi'raj aja dipadakke kalih awake dhewe. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad melakukan perjalanan rohani sampai mentok, niki nyuwun sewu lho bahasa niki diwolak-walik. Jadi asline perjalanan ini nggih dari bawah ke atas atau ke atas ke bawah. Jadi intinya Kanjeng Nabi ketika itu melihat, bahasane ketemu, weruh, ngerti. Karo apa? Ya karo ma. Ma iku adalah alam. Yang mana alam itu adalah alam sing paling lembut,
paling halus. Alam sing ora iso dicerna dengan akal, pikiran, hati, ruh, rasa, pang-pangane rasa. Mula sing diarani Sidra Muntaha niku mentok. Jadi sudah tidak ada apa-apa, tidak bisa diapa-apakan, tidak ada nama, tidak ada sebutan, ora ana ambu, ora ana rasa dan lain sebagainya. Iki adalah sidra. Umpama digawe gambar niku alam lepas, umpama lho nggih. Berarti sak dhuwur-dhuwur, sak ngisor-ngisor, sak kidul-kidul lan sak panunggalane. Yaiku alam sing paling luas. Dadi sidroh niku adalah dialah yang pertama kali ada. Mula la ilaha iku adalah sidroh. Yang pertama kali ada itu adalah alam sing ora ana sebutane, ora iso diangen-angen, ora iso dipikir, ora iso digrayangi nggawa rasa lan sak panunggalane. Mula wis dak ana. Nah, manusia pertama yang bisa sampai tenggene niku dan dia yakin dia adalah Nabi Muhammad sing dadi putra jalari Abdullah. Niki. Jadi dia adalah orang pertama, mungkin terakhir, ya terakhir, jelas terakhir, pertama dan terakhir yang mampu melihat sampai tenggane alam sidro. Dawuh jelas, apakah kamu kaum musyrik Mekah, apakah jamaah PJT hendak membantah Muhammad tentang apa yang telah dilihat Muhammad? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, dan sesungguhnya Muhammad niki berbicara tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad dulu telah melihat Jibril. Bahasane temriki Jibril. Dalam kurung Jibril itu hakikatnya adalah Tuhan. Jadi ketika Jibril, sakwise Jibril itu berarti kan Allah. Jadi iman kepada Allah, kepada malaikat, kepada Rasul. Jadi berarti sakwise Jibril itu berarti ya ketuhanan. Sesungguhnya Muhammad telah melihat Jibril dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain. Niki lho. Melihat Jibril dalam rupa yang asli. Berarti rupa yang asli berarti hakikat. Hakikat Jibril itu adalah zat. Zat hakikat Jibril. Berarti Muhammad telah melihat hakikat Jibril. Berarti melihat hakikat Allah. Apa? Ikulah sing diarani sidroh. Jadi sidroh itu berupa alam niku. Lho. Lah, iki sing tak temoni kok sing ora napa-apa bahasane ngoten. Yo kok awang uwung, kok gung liwang-liwung. Mula Jibril sanjang, "Mat, aku mung iso ngeterake seliramu tekan kene tok. Nek awakmu kepengin mono rono." Berarti sakwise Jibril wis ora iso, mergo iku dudu wilayah Jibril, berarti Kanjeng Muhammad niku melihat hakikat. Apa yaiku sing diarani sidroh, sing diarani entek-entekane batas. Di manakah Kanjeng Nabi Muhammad itu mengalami peristiwa itu? Indah Sidratil Muntaha, yaitu di Sidratul Muntaha. Mula Sidratul Muntaha itu adalah sebuah alam sinten mriku tidak ada apa-apa. Sinten mriku adalah hakikat, sinten mriku adalah wujud asli, bentuk asli dari semuanya. Niku sidro. Jadi awal mulane iku sing ana sidro, kosong, ora ana apa-apa, ketenangan, keheningan sing ana niku.
Jadi nyuwun sewu nggih butuhe kula nyampekake nggih. Kula mboten mikir jenengan paham mboten, jenengan ajeng ngerti mboten niku mboten tugas kula. Kula mung tabligh nyampekake. Kula nggih sadar secara manusiawi pelajaran niki mboten gampil. Nggih mboten gampil. Wis butuhe mirengaken ngoten nggih. Salajengipun nak panggonan rupa asli hakikat ketuhanan iku tenggene sidra, berarti sidra iku memang panggonan sing paling akhir. Ikulah bahasa sanempa cara dunia kalimah tauhid disebut la ilaha. Ora ana awang uwung ikulah anane. Terus tenggene surat An-Najm ayat salajengipun inggih punika id yaghshasidra tamayusha. Muhammad melihat Jibril dalam kurung hakikat Tuhan ketika di Sidratul Muntaha yang diliputi oleh sesuatu yang meliputi. Jadi Muhammad niki melihat hakikat Tuhan, berarti hakikat Tuhan iku zat. Ning di oleh mirsani niku yaiku tenggene Sidratul Muntaha. Iki adalah alamat terakhir sing paling mentok. Nak cara alamate kula ya tenggene Indonesia. Paling gede, paling luas. Sak dakdane niku wis dak ana alamat meneh. Ning sak durunge niku ana sing disebut provinsi. Jadi niku cara bahasane. Mula sepindah malih Muhammad melihat hakikat Tuhan itu berada di Sidratil Muntaha, yang mana sidroh itu diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Jadi diliputi oleh kehampaan, diliputi oleh awang ubung kekosongan dan lain sebagainya. Pun boten sah kehakian. Ayat 17 mazaghal basar wa matagha. Penglihatan Muhammad tidak berpaling dari yang dilihatnya dan tidak pula melampauinya. Apa yang dilihat oleh Muhammad? Nyuwun sewu nggih. Mula kula matur ana Kanjeng Nabi Muhammad, ana Nabi Muhammad, ana Muhammad. Lah asline sing iso tekan kono itu bukan rogo. Ana basyarum mithlukum. Dudu rogo, ya dudu jiwa, ya dudu sukma, ya dudu nyawa, dudu rasa, dudu pang-pangane rasa, dudu kabeh. Lah sapa sing iso tekan sidroh ning kono iku mau? Ning Quran iki jelas sing iso mung Muhammad. Awas nggih, Muhammad. Muhammad iku apa? Muhammad ya Muhammad. Muhammad dudu nabi, Muhammad dudu menungso, Muhammad dudu makhluk. Mosok Muhammad dudu makhluk? Nak makhluk ora iso ketemu karo Tuhan. Sing iso ketemu karo Allah iku berarti ya Allah, ngoten lho. Mula Muhammad sing dibahas mriki mboten Muhammad makhluk. Niki kedah jenengan paham. Ngaji ruwete ngene kok kepleset sithik ingkar dadi kafir musyrik. Dipahami niki nggih. Dadi sing iso dugi tenggene niku yang melakukan perjalanan suluk niku asline bukan aku, kula jenengan, ora raga, ora pikiran, ati, jiwa, sukma, boten. Ikulah sing disebut Muhammad. Mergo Muhammad itu bukan makhluk. Ngoten. Lho, nek makhluk apa? Aja diarani. Engko nak Muhammad iku Allah, engko ono sing ngembari. Engko nak Muhammad iku makhluk, ora mungkin Muhammad iso tekan ngene Allah. Mergo apa? Araftu Rabbi bi Rabbi.
Sing iso ketemu Allah ya Allah dewi. Mula aja disebut Muhammad iki makhluk, Muhammad iku ya Tuhan Allah dudu. Muhammad ku sapa? Wis ora usah ditakokake. Muhammad ya Muhammad. Nikilah ayat niki. Ayat 18, laqad amin ayati rabbihil kubra, sesungguhnya dia telah melihat sebagian tanda-tanda kekuasaan Tuhannya yang paling besar. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niki diperlihatkan oleh Allah lewat ayat-ayat. Satu di antara ayat berarti iku mau kabeh. Mula nak diri Muhammad niku dibalikake tenggene raga berarti Kanjeng Nabi Muhammad. Nak Muhammad niki tanpa raga ya berarti Muhammad ya Muhammad. Jadi temriki angele ewoi. Jadi kadang kula kuwatir jenengan niku nak yen pancen dereng memahami dunia niki dilewati saja. Umpama bolo-bolo sing kang lebet masalah niki dilewati dulu, sing gampang-gampang sing akeh sing angel aja. Kuwatire kula nak kepleset ndadekake ingkar kufur, nak bahasa niki dipadhakake kuwatire kula jenengan saged diarani dolim karena meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Hati-hati dulu nggih niki. Iki mboten pembahasan dolanan, iki mboten pembahasan anak kecil. Niki pembahasan nyuwun sewu bahasan niki adalah tahapan-tahapan akhir dari suluk perjalanan rohani. Salajengipun ayat An-Najm 39. Wa allaisa lil insani illa ma sa'a. Ingat bahwasanya seorang manusia tiada memperoleh selain apa yang telah diusahakan. Wa anna sa'yahu sawfa yura, dan bahwasanya usaha itu kelak akan diperlihatkan kepadanya. Iki dua ayat sing iso ndadosaken kula jenengan semangat. Intine ayat niki, sapa wae sing kepingin nggayuh makom derajat kaya sing dijelasake ten ngene surat An-Najm iki kudu masa'a, kudu melakukan upaya, usaha, kudu melakukan suluk, riyadhah, mujahadah. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sudah mempraktekkan. Jadi ora iso apa jarine Allah tetap niki membawa bahasa agama sebagai tuntunan. Jadi nak kula jenengan kepengin iso mulih ning ngene Allah ya kudu illa masa'a wa anna sa'yahu sawfa yura, kudu melakukan upaya, ikhtiar, usaha, riyadhah, mujahadah. Lewat nopo? Ya lewat sing dibahas setiap malam Rebo niku. Jadi orang mungkin kula jenengan enak-enakan tok. Alah engko nek dikersake wusul ya wusul, sementing aku wayahe salat-salat, wayahe aku kerja-kerja, engko ya wusul dhewe, mboten saged seperti itu. Karena yang dilihat di sini adalah seorang manusia tiada memperoleh sesuatu selain apa yang telah diusahakannya. Nak dia berusaha hanya meligitan gene dunia, entuk dunia. Nak kula jenengan mencoba untuk meninggalkan dunia, berupaya untuk meraih akhirat, suatu saat kula jenengan pasti akan meraih akhirat. Nak selama niki kula jenengan berusaha mencari makhluk, untuk makhluk satu di antaranya adalah dunia, duit. Ning nak awake dhewe sudah pindah, niat ingsun mencari Khalik, mencari Tuhan, mencari Allah, suatu saat kula jenengan mesti ya bakal iso nemokake Allah. Semua tergantung ten gini upaya kula lan panjenengan. Lam yujzahul jazaa'al aufa. Kemudian akan diberi balasan kepadanya dengan balasan yang paling sempurna. Tidak mungkin usaha kita ini akan disia-siakan oleh Allah. Nak bengi melek, nak bengi dikir, nak awan nyambut damel minangka mraktekake an sholatihim. Ora mungkin. Upaya kita, usaha kita, ikhtiar kita, riyadhah, mujahadah kita tidak akan mendapat balasan dari Allah. Niki ayate. Jadi yang kita bawa ini bahasa agama minangka tuntunan. Jadi kula jenengan boten usah kuwatir.
apa yang kita upayakan suatu saat akan dibalas oleh Allah. Mula ayo awake dhewe mulai mendekat kepada Allah. Ati aja sampai dipepetake kalian makhluk. Nek awake dhewe urip ning donya kok ati batin kepepet dipepetake kalian makhluk, mangke balasane kula jenengan nggih makhluk. Nek mulai saiki kula jenengan mulai PDKT kepada Allah, insyaallah mangke kula jenengan yo bakal ketemu kalian Allah. Ayat yang terakhir, wa anna ila rabbikal muntaha niki. Bahwasanya kepada Tuhanlah kesudahan segala sesuatu niki. Dadi mangke pembahasan niki akan ditutup dengan ayat niki. Sapa wonge sing kepengin menemukan Allah, dia harus menuju tenggene Sidratul Muntaha. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kalau ingin ketemu dengan Allah, kita harus berada di Sidratul Muntaha. Pembahasan ini mungkin dibahas terakhir.